Widi ki lho piye? Nyaten anyar kok ora dituntun malah dimbeno sak karep-karepe dhewe. Pancen jenenge anyar ya urung biasa. Anyar ki dalam masa belajar. Lho, anyar-anyar lho aku biyen nganten anyar tak gendeng terus bojoku, Mas. Nendi-nendi ra tau tak culne. Bojomu ki nek rambok gandeng malah bahaya. Nyapa teh bahaya? Sikile lho kiwa kabeh, mlaku gak ya ngene. Iki nyer. Mbah anggap bojoku kekean kok ben nyer ki jane nyapa lho kok. Iya ya. Mas Dedi kali Mbak Koli selamat nggih. Mugi-mugi dadi keluarga ingkang sakinah mawadah warohmah. Amin. Enggal-enggal diparingi momongan. Momongan niku penting, Mas. Nggih, Mbak. Momongan ku ibaraté hoyote dalam rumah tangga. Penguatnya rumah tangga. Penguatnya rumah tangga. Mula Mbak Kolis, jeng ben sampean bakal ngalami sing jenenge hamil duwe putra. Mula sing ben nek duwe anak lahir ciyer, ciyer terus oek berarti bayi ini sampean sehat orang kaya bayi ini iki metu lahir procot ora ciek ora oek meong kae bang telon mas lahir ini nyuwakar raimu lho ngono lho dididik sing apik sing genah yo mulo nek bayi lahir ciek iki tugase sing lanang ndang digendong diadani nih betul mas kuping kiwa kuping tengen anakmu yo mbak adani biyen karoke lho setel set mangku purang ini bocah ini raro popo bocah gendeng ya padok nanti ya langsung tak wawampet ngantek susternya ngantani sawi tuh ya nyapa deh suwi lu tak ada nih rangkep kok limang waktu wah kok usuk menyadani limang waktu putunya mudin mudin nanti kantor lah ya mudin apa yang kantor mesti ada nih temantuk di kuasa ngape di wancine di mimi'i nek mimi ben sehat mbak mas di mimi'i arak asih satu wapok tenan lho iya asih bayi ngombe arak iki nyampung ngantene wis rombok kandhani lho iki kawruhku tak tularno karo mbak karo mas ya tapi nek ngono ki rasa dia mono kene wis apal anger kono oh ya tekan kepecete lho wis kepecete udunen to piye alah ki karo gampange ngono-ngono lho wapok tenan kok ngene kok mbok ngono lho kok so nah nek niku diberikan asih selama 2 tahun asih eksklusif asih eksklusif ngomongnya raiso asih eksklusif eksklusif lah air susu ibu maksimal 2 tahun 2 tahun kok bayi nek wis ngancik anak-anak kira-kira 3-4 tahun dan dilebokno ning sekolahan sing jenenge sekolah pawon paut pawon iki pe mbok cetek geni to piye bayi kok e ngono kok paut dididik mulai kok cilik ben dadi bocah sing pinter nggih nggih ben agamane apik dilebokno ning gone ngaco ngaji kok ngaco piye to omonganmu ora cetok kabeh kok iya alhamdulillah mas e anu niki sing ngriki jenengan napa sing bae jenengan sing ngriki dan bae pundi mbak mriki lho iki piye petuwe iki awake dhewe kok digoblokno kayae engko nang diperang awake dhewe apa iki sing jenenge nganten bulet-buletan bulet sak omahe dhewe kaya mangkono kak kowe kudu ngerti ge. Awake dhewe kudu was kito lan waspada. Mendung tanpa udan Kartonyono medhot janji. Kuwi judul lagu goblok. Lah iya aku ora iso kata-kata. Ketoprak kok metune judul lagu. Anu berarti niki penggo. Mboten. Lah piye lah? Mbak Epien mriki. Mriki. Pindah mriko. Terus bali mriki. Ora, wis tanut kene lho. Oh, mriko pindah mriki. Teng omah pindah panggung. Ngantene kok banyol dhewe to kijane. Omah sabar Pak sabar terus ngantene anger ngantene iki. Kok ngantene iki dagelan to. Lah mbok kok tapi yo nyuwun sewu Mbak niki riyen pepanggih piyambak napa jenengan seneng dijodone kali tiang sepaipun. Pilihan piyambak nggih. Piyambak. Pangki teng pundi? Pangki teng pundi riyen? Teng mriki. Emri. Ngene lho Mbak maksudnya anu setiap pasangan itu kan duwe kenangan kados kula. Upamane kula panggih kali bojo kula niku pas anu resepsi nganten. Delalah kula iring-iring teng cepu panggih. Oh kok anu lah. Terus Mas Dodo ketika pas nilih ning penjara ya kayak pedhok. Lah kan duwe dhewe-dhewe ngono lho Mbak. Lah sampean pedhok nang ndi pisan? Ya aku pedhok kali bojo kula teng penjara. Perkara nyolong kathoke bojone kae. Alah ngono kok emosi. Kathoke lho hebat ora kaprahoke. Maksudnya anu acara awal pertama. Nggih, pertama kali. Mriki. Mriki nggih. Nggih apik iki. Wis Mas wis arek keluarga dhewe ora apa-apa ora masalah. Wong ki wek-wekmu dhewe ora masalah kok.
Wis ape diapane yo kare kono. Selali ora petho yo karepmu. Selali kok bengi ganjel to. Apa teh ganjel to ngomonganmu kok. Wis anu ngene wae. Selain ndongake niki ditanglenti mbok menawi wonten lagu-lagu favorit tentang berdua. Kisah berdua percintaan atau mau yang seperti tadi. Ini lagu abak kok biasin itu. Bukan nuansanya hadrah gitu loh. Hadrah. Nyuwun lagu nopo sing favoritnya panjenengan Mas Dedi utawa Mbak Kolis. Tak nangin aduh kanggo nganten. Ya jajah kanggo nganten mas. Yuk ini dia. Kita sambut tak lagu dari Cak Komet untuk teman-teman berdua. Walah iki to. Iya Mas Dedi. Dedi Darwanto iki. Iya to. Alah dar. Weh, tak kuwapok tenan kowe iki. Darwanto. Yo Darwanto tapi aja terus mbok jangkar dar. Kowe iki jane kanca. Kanca apa? Kok cedhok lagi si pisan kok. Tahu wayah mek damen pisan. Ya Mas. Yo, spesial buat nganten berdua. Oke. Musik anu hip hop. Tak. Tak. Ayo Mas. Nganten lanang gitu bar bodo rame mas nganten lanang gitu iya dah wes muka-muka kok bengi sampai ngegek alah kok kira aku yakin iya kok bengi apa lapo-lapo loh ya wes sah kok eh lah ya apa lapo-lapo terus eling iya bar dibuka tek iya berat wes tau penting penak kok spesial buat nganten berdua yuk. Sopo nyono campur sari. Tos. Yo. Kapat. Yo. Come on. Yo. Buat nganten berdua mas eh. Ya betul. Lagune mesra. Agak maju mbak. Maju mbak. Maju mbak. Maju mas eh mbak. Nyon sewu. Hati maju. Mbak eh hati maju. Yo. Hu. Kok tri. No gentri no kosari. Ri. Ri. Bolo walawol jenang. Iki nyanyi romantis kanggo nganten kok gak iso to. Lah yo iki kanggo nganten. Nganten nangir kok. Doktri no gentri kecobdasmu. Lah kok apa ra krungu mang enek kata-kata nganten ngono. Iye ngantene. Dolan aman-aman dolan nganten. Tetah. Nyanyi ra pokok. Kowe mesti nyanyi apa nyanyi lho. Penyanyine nggih Mas. Sing anu putih ngriko napa ngriko. Nak niki sepitu caketan nak iki 800. Kate caketan. Ya apa biar bakulan brembang ngono Mas. Nawakno. Oh nawakno ki yo sing kono kan ajepe ngenyang. Yo nawakno ki kaya MC-ne mau lho. Oke. Dicelokno ning ngarep. Oke, baik saudaraku semuanya. Alah kok ngono to, madani MC-ne. Sing ra nduk enek tekanane sing anu sing keras. Beda no kene wong e. Lho, Mas Te maksudmu apa? Heh? Ya wong. Lah MC-nemu. Ya enek tekanane sing ra nduk keras. Yo iki tak tekan, Dek. Ya, Dan. Yo. Kurang-kurang serak. Yo. kurang serai sih iyo ngeten sidik ngeten tak panggil tambah ngeten iyo nah ngeten sidik ngeten tambah ngeten met masa ini kurang ngeten lah ayo terus met wis metu neng di wike ya bersama campur sari sopo nyononya Indonesia. Tak panggilin salah satu pesindennya luar biasa. Ada siapa dia? Anda belum tahu pastinya. Saya juga. Ada. Setan. WMC apa lupa ingatan ngono to piye? Lah wajib PMC ki wis ngerti sindene sapa, penyanyine sapa. Sing wajibna sapa? Wajib iki salat. Wajib. Maksudnya kudu. Aku ora kudu ya. Lho, maksudnya harus. Harus kah? Sing riki napa sing riki Mbak Budhe Budhe sapa kowe rong tau rong ngerti kae kowe urung kuwempet mengkis kowe kok sapa to kae lha aku dikempet apa ya ngene terus muni piye muni piye sing riki napa ngriko Mbak ngriki nggih Mbak ora ngerti dijawab Mbak Leni kowe urung buah ada buahnya kok ada buahan piye to kowe iki. Ada pesinden ada pesindennya Sopo Nyono Campursari. Ada siapa dia hadir dari Kota Kudus? Ada. Cepat Ibu. Lembah kok kowe kesen kenalan kok. Nita. I love you. Wah.
tong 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 tong. Coba pisan kas, aku celuken, aku sokon di mas, sokon di aku. Saking Kudus. Kok iso ngerti aku kok Kudus? Ini bakul rokok no. Loh eh, kok bakul rokok sopo? Dudu sing iki, sing liane. Tak cemplong bayaranmu loh. Aku kurang ngerti aku kok, kok ngerti kok. Lah saking Budi? Pati. Pati? Waduh, nanti sak kidule. Lore. Lah iya terus ngalor. Iki lagi bener. Oke. Dari Pati ada kaset. Kaset. Ada kaset. Telat. Telat. Enggak ngombe jamu. Hah? Jadi telat. Ya apa? Ngondok bebek orang mas. Alah, ndok bebek biasa. Bubuk kan ndok banyak. Lah, gitu. Mandi wi. Alah ya bongkok. Tak kira bongkok. Aku ra jamu-jamunane kualane ta. Monggo Mbak Nita menika badhe kluruk menapa? Kok kluruk ijene pitik ta piye? Pitik apa ta mas? Niko ngantene. Niki Mbak Kolis. Ini kok Mas Dar. Ha. Mas Dedi. Mas Dedi kok. Mas Dedi. Ya Dedi Darwanto. Celukane. Kaya ngono kok dadi perkara kuwi lho. Iya kaya. Pripun? Ah, nang buah lho. Sakno kowe. Oh, niki. Iki kan kasus mari. Serane popo. Lha kok diomongi piye kok rene popo? Ora krungu aku kok. Berarti bener ya mbak? Berarti sampean budek ya? Siapa? Mulanya diundang rata kok mau budek kok, ada masalah. Penak tuh. Gue lo kok nyarno. Nyarno iya? Iki tuh. Kenapa? Panggung sak, apa-apa ini? Panggung ya ben tuh anggapan. Ya diomong tuh. Iya emang mbak. Emosi. Emosi. Kupingmu jerengan sih ya mas. Ini loh mas, tak omongi. Iya. Mas nganten. Ternyata. Apa? Ora ngerti. Ora ngerti aku omongi to. Sing duwe. Heh. Heh, duwe apa, Mbak? Loh. Iki piye to omongan sing cetha lho? Niki lho. Audio. Sing duwe apa? Audio. Wah. Saya tak ketoprak kok ngedit men. Ketoprak kok mung. Ketoprak jenenge ketoprak magak ya. Iki jenenge ketoprak mondo-mondo ya iki. Tak baleni nek. Ya ketoprak. Apa? Sing opo kowe? Aku sok owo kaya sing ning gone ketoprak. Sing opo? Sing duwe. Sing duwe apa? Menika ingkang kagungan audio. Oh. Iki luwung, luwung. Piye Kakang? Piye Kakang? Piye Kakang? Ora nono, ora ngira. Audio sing penake kaya ngene. Tibake sedul. Sing duwe ngantene dhewe Kakang. Iki sing jenenge Saerah Audio. Heh, Dede. Dede terus terus tingkir. Piti Pepe, Dede. Kuwi yo kok mewah ta ra? Aku kok gone wong kliru. Direne sing duwe audio bareng kene mecete rene, kene Saerah Audio, jane Dede wae Saerah. Sampeyan nek main karo Saerah berarti Dede. Kowe ora ngomong karo Mas dhewe kok. Ya ngkit kowe apa anu ngono lho dadi. Ben surprise anggete. Iya. Ngantene wah kok roh ngono. Sampeyan ngomong Mas kok ngerti sampeyan. Oh iya. Ngopo? Opo? Sing lanange ngene. Wonduh. Ya ben. Sing itu. Wah, cetak. Cetak.
monggo diparingi mas. Sing gadah didik audio. Didik audio luar biasa. Audine ibarate mung muni hah ngono tak wis teko ndi. Penak mas wae. Lau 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 suaraku menggelegar. Wis kaya adil adil. Wis to meh aja banter-banter kupingku kopok suwe-suwe kok. Ket-keti bayi turu lho. Ayo bentangi ya ini turu. Bukan monggo Mbak Ni. Aku sido nyanyi ora to mas. Sido no piye nek kene masa Cicit. Wetengku nganti ke aku lho iki. Kok diurutno? Diurutno mbok urut Mas. Ya aku diurutno mulai sing kendang sing ngono. Sing ngene urut kuwi jenenge ora diurutno. Iki jenenge dienggo bancak. Omongan. Go Mbak go. Oke. Mas iki lagune napa Mas Didi? Alah nang niki mosok gak nengri to. Apa lagune dene canan niku? Pepeling. Tuwek sampe kane capek gunung. Yo ora apa-apa setunggal pepeling. Oh yo kanggo ngeling-eling. Pepeling riyen nggih. Ken bakto niki lagi sing kuwi. Yo. Eh, sing kuwi iki apa? Ya mati sing lagune canom-canom. Canom. Yo. Nggih. Kayak lagu rolas kuwi ya. Mbak e nyanyi piye, Mbak? Nggih. Duet. Monggo mriki. Maksudnya nyedak aku Mbak, rene napa-napa. Iku nggih wedok kok. Monggo. Aku wis jinak kok, Mbak. Kayak kala-kala cek nyatrek. Boyo tapi kok nyatrek kok. Sidik ra apa-apa ra rabies kok, Mas. Oh, nggih. Nah. Syarat.